Ing sawijining esuk ing jero kelas, murid-murid lagi ngomong bebarengan. Dina iku ora ana piwulang, amarga ujian sekolah wis rampung. Dumadakan Gusti takon marang Vina. Vin, awak dhewe kan wis rampung ujian. Kowe apa duwe rencana arep liburan menyang endi ngono? Isi dereng ngertos Gus, kahanane uga isi PPKM, mestine panggonan wisata akeh sing ditutup. Ya iku Vin, aku uga bosen yen ing omah wae sajrone perayaan iki. Kepiye yen sampeyan melampah-melampah sareng kula? Wah, setuju aku karo kowe. Ing endi ya enake? Kepiye yen kita tindak ing Museum Kuta? Setuju. Kapan enake? Dina Minggu Gus, bisa napa mboten? Bisa. Aku arep izin ibuku dhisik ya. Nggih Gus. Sangantosipun ing dalem, Gustia nyuwun izin dhateng ibunipun kagem tindak dhateng Museum Kuta sareng Vina. Assalamualaikum Bu, Gustia kondur. Waalaikumsalam. Sik yo Ibu sik ricik-ricik pawon. Gustia nuwun nulungi panjenengan nggih Bu, kersanipun cepet rampung. Kok awakmu mulih luwih isuk ora kaya biasane? Amargi sampun rampung ujian Bu, dados konduripun langkung enjang saking biasane. Gustia nyuwun izin tindak sami Vina minggu menika punapa pareng Bu? Ate menyang endi karo Vina? Amargi menika ugi malih PPKM Bu, dados kita sedaya ngutusaken kagem tindak dhateng Museum Kuta mawon. Ya wis, kowe karo Vina mlaku-mlaku ing museum. Tapi aja suwi supaya Ibu ora kuwatir. Nggih Bu, matur nuwun. Pungkasane ing dina Minggu, Gustia lan Vina menyang Museum Kuta. Vina uga nyusul Gustia menyang omahe. Nuwun sewu, sugih enjang Gustia. Wis siap durung? Vina, rene mlebu dhisik Vin. Ibuku lagi nyepakake jajanan kanggo awak dhewe. Iki Gus, jajanane wis siap, ndang budalo selak awan. Nggih Bu, kula sami Vina tindak rumiyin. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Hati-hati yo, Nduk. Inggih Bu.